Thank you.
nyanyi datang bukan sowan tingkat ilhan suhoyo kanthi taman-taman manis nyanyi nyai penyanyi sakabeh perkara mau ora bisa rampung lamun cukup kanthi ditangisi bae ora gede ngatur ngawur ora namung pawut paling dipo apa kang dadi wonten ing dari kita yai penyanyi Antara guru Mungkin kula malah ngabi antara Duga ingkang kuat hati sabab kuat dinatur Anggen kula sama tengah sama duga kumulun Bathara Guru menika menika wonten sampun rapetipun kalih putra Dewa Srani putra ulun Dewa Srani begitu ora dinatur ya Nombak dalem putra Dewa Srani ning rabote kumpuli tangga bumi Jawa dan sampeyan putra Dewa Srani pengen sambut silane ngakoni pusatku wae apa putra Dewa Srani kasih jejakane jalan Dewa Srani jejere Narendra Tunggul Malaya putra ulun masih jejaka pantes lamun to sinisian garwa Prameswari premuni ora ge matura wanita ngendi kang dadi gegantilaning ati ulun pribadi kang bakal ndodhok rining nginang Jambe Suruh ulun lamun kowe ingkang dados katresnanipun kang putra Dewa Srani menika menungso limrah kula mboten jibet-bebet mboten bingung mboten linglung ingkang dados manujuning ati Dewa Srani mboten wonten sanes kejawi widodari saking kahkiwangan swarga dana nenggih Bathari Dresana Dewa Indriya mangungkung kanduhan emang lurlina tanpa kandu wong wilahing sekaring bawana langgeng orang ana orang legiwa jebul kang dadi gegantilaning ati widodari swarga dana Si Dresana inggih Dawulun mila saking menika kula swan wonten ngarsa paduka Dawulun Bathara Guru kula nyuwun pambiyantu paduka kados pundi caranipun kados pundi rekanipun amrih Dewa Srani menika kasembadan bau palakrama kaliyan pun Dresana Permuni wonten dawuh apa jeneng kita ora krungu kabar kang sumebar pawarta kang Uswarata lamun to Bathari Dresana kuwi mau wis winengku ginarwa pamadyaning Pandhawa si Permadi ya Harjuna sarudinulu ing ngatasé Dewa Srani kuwi putra Jawata putra ulun pribadi bakal ngrebut garwane liyan ora kena sarudinulu nerak pranatan kang mapan ana kahyangan Suralaya morage jeneng kita inggal bali nyang Tunggul Malaya paringa dawuh marang Dewa Srani
Upadi wanita liya wae sak liyane Dresanala ya Wermuni. Tobat. Mboten kirang-kirang anggen kula paring piwulang dhateng ing putra Dewa Srani nyatanipun Dewa Srani menika mberung kesurung rasa wuya. Malah kepara Dewa Srani menika sampun sumpah prasetya. Lamun ta wurung Dahlawan Dresanala dipun entengaken pejahipun Dewa Srani menika badhe suduk sarira lho. Lah ing Sekaring Bawana langgeng. Lah kok malah dientengke nyawane mung perkara bocah wadon. Apa Dewa Srani kuwi ora tau dolan-dolan metu njaba? Apa dikira sing ayu ki mung widodari? Kula piyambake mboten mangertos moko nyatanipun kula nggih sampun paring dawuh. Widodari mekaten menika katingal ayu menika lak katingal lamun to wedhakan. Widodari ingkang mapan wonten panggung menika katingal ayu kitingal manis-manis menika lamun to wedhakan kesorot lampu ngoten. Menawi mboten wedhakan nggih sami mawon ngoten. Ning menika sampun dados sumpah prastinipun Dewa Srani. Paduka pukulun menika ingkang dados tiyang sepuhipun jerana tetembungan anak polah bapa kepradah. Dewa Srani sampun polah pengin palakrama dhateng Dresanala kula suntang ngejapa duka pulun. Permuni Bathara Guru kuwi ratune dewa. Ulun kuwi minangka payung pengayomaning sagunging para Jawata. Ora kena tumindak ngawur ngawugawar. Dresanala wis garwane Harjuna, ulun datan saguh misahke megatke Harjuna lawan si Dresanala. Morage baya nyang Ngarcapada tunggul Malaya kono tuturana Dewa Srani kanthi becik. Tobat. Anakku nggih Dewa Srani. Lah kok kebangetan temen lakonmu yo nggih ngatasé kowe iki anak dewa. Bakal palakrama lan widodari ora kasembadan. Dewa Srani timbang kowe mati suduk sarira pun ibu dhewe sing mateni kowe yo nggih. Durga. Yayi sareh Yayi. Dewa Srani mateni dhewe kowe yo nggih. Remune Yayi. Asal dadak digondheli yen pancen kodrate Dewa Srani kudu mati saka tangane Permuni yo tak pateni dhewe. Wirang apa sing tak sandang diwas aku kuwi duwe anak bakal kasembadan boyong Dresanala ora kasembadan isen wirang sing tak sandang. Iso meneng apa ora? Ora iso. Iki mono ana Sitinggil. Nyun pangapunten Kakang Narada. Iya di Guru mboten dados sebab. Kula niku ya pun paham wong wadon niki duwe kekarepan niku kaya ngoten iku. Wong jaban ora kena melu-melu iki urusane keluarga. Sampeyan ora kena melu-melu pecantok lawang perkara iki. Ya wis tak. Lermo. Apa ora gelo jeneng kita bakal mateni putramu dhewe si Dewa Srani. Perkara iki iso direbut kados pundi? Nyatanipun kula mau nggih sampun rembugan dawa. Ning nyatanipun Paduka Pulun Bathara Guru niku mboten sagah. Kula ngramang si Dewa Srani lan Dresanala. Apa gunane dadi wong lanang gelem enake ora gelem anake? Wis rampung lehmu nesu. Durung. Apa? Ngerti kanan kaya ngene iki lara atiku ati iki ning dhuwur lah kok ning ngisor sing dipuk-puk saking larane nganti mlorot
Dewa Srani kebangetan lakonmu jare kowe iki putrane dewa, putrane Wulun Bathara Guru. Nyatane kowe bakal palakrama lan widodari ora kasembadan. Wis permuni. Sirepen bramantiamu madhep rene. Tuturi kanthi becik rembukan sing penak, rembukan sing bener lan bener. Rembakan iki kados pundi malih? Lamun tapa duka Wulun Bathara Guru menika mboten saged malakramaken Dewa Srani lan Dresanala, mboten wonten ginanipun. Mboten wonten ginanipun paduka ngaku-ngaku dadi ratune dewa. Ngene. Iya. Abot rasa ulun ngadepi lelakon iki. Permuni aja nganti ulun kelangan marang putra ulun kang tak tresnani Dewa Srani. Iya. Tak pinangkani apa kang dadi sedyane Dewa Srani. Dina samengko bakal ulun dhaupake kelawan Dresanala. Dina iki Janaka lan Dresanala bakal ulun pegatke, bakal ulun pisahke. Matur nuwun. Matur nuwun. Matur nuwun. Mawa limut kalamatan alam kanyut sak nyatane ku kanyatan kaki sejatine yen panemu ngaturaken kuning panggoning kang tanpa pami iku dene Paduka Wulun Bathara Guru sampun nyembadani menapa ingkang dados gegayuhanipun Kang Putra Dewa Srani. Matur nuwun nggih Bu Wulun, matur nuwun. Iya. Yen kaya mangkono srantinen sawetara. Nggih Bathara Indra wonten tinimbalan ingkang adhawuh Rama Wulun. Marage timbalana swane kadangira Brama kalenggan dina iki swanana ngarsa ulun nggih. Asturaken dawuh Rama Wulun. Soroting pantan sumur amadani jero pasarean Kulani wakonor murni
Hanjrah ingkang puspita kasiring samirana mri Rama Pukulun Bathara Guru gugut goragapan kagiat rasing manah keng putra pun Brama dupi tinimbalan wonten ngarsa Paduka Rama Pukulun sembah sungkem kula mugi kunjuk sandhap Paduka Rama Pukulun Bathara Guru daya gatine karsa swawi kula aturi babar kula aturi medhar ingkang putra ing swarga dauna kula namung ngangklungaken jangga nilingaken karna Rama Pukulun Bathara Guru. Iya jeneng kita Brama putra ulun kang tak tresnani wis ulun tampa jeneng kita ngaturke sembah sungkem ring panjenengan ulun sumurupa marmane jeneng kita ulun timbali mangarsawit jeneng kita ulun timbali nedya ulun dangu babagan kahananing atmaja kita Nini Dersanala ingkang wayah Dersanala kenging menapa putra kita si Dersanala kang wis palakrama daud kelawan pamadyaning Pandhawa si Harjuna. Nggih. Pangestunipun Paduka Rama Pukulun Bathara Guru. Anggenipun palakrama kang wayah Dersanala kelawan pamadyaning Pandhawa menika sampun sawetawis wanci udakara sampun setunggal warsa kalenggan menika. Nalika semanten wayah kula pun Janaka pinatah dening gurunipun Begawan Durna kinen ngupaya atine geni usana pinanggih kalian kula lajeng kula paringin kanugrahan pusaka wujudipun Kyai Bramastra. Kejawi menika Janaka lajeng kula dhapaken kalian anak kula kang wayah Dersanala malah pangestu Paduka Rama Pukulun. Dene kang wayah kalenggan sakmangke sampun nggarbeni pitung candra Duh Rama Pukulun. Wong wilahing sekaring bawana langgeng syukur bagi sewu lamun ta wayah ulun si Dersanala wis nggerbini pitung candra ngandhut wijine Janaka nanging inggih sumurupa lugune anggon kita mala kramake Dersanala kawan Janaka kuwi nerak marang angger-anggering kadewatan pranatan ingkah Hyang Suralaya kene jeneng kita suninga angger-anggering kadewatan kang nyebutke lamun ta ana putra dewa Darbi Atmaja mongko atmajaning mau bakal palakrama luwih dhisik kudu nyuwun palilah marang jeneng ulun Bathara Guru minangka ratu ningkah Hyang Suralaya nanging pagene jeneng kita wani malakramake Dersanala kang tanpa nyuwun palilah marang jeneng ulun. Brama ulun mbok anggap apa jeneng kita lali mongko ulun kuwi pengayoman kita Brama. Waduh Rama Pukulun sewu lepat agunge samudra pangaksami babar pisan boten enten ceceking manah kula sumedya sing lar saking angger-anggering kadewatan saking pangertosan kula menika Janaka menika lelananging jagat malah kepara Janaka menika dados jagune dewa ingkang sampun menang garwa widodari seketi kurang sawiji. Mila kula kumangantun ndhawaken Dersanala pikantuk Janaka menika tanpa atur nika dhateng Paduka Rama Pukulun. Mila menawi perkawis menika ingkang putra Brama nandhang kalepatan kula nyuwun agunging samudra pangaksami Pukulun ora ana pangapura maneh kanggo jeneng kita Brama. Rama Pukulun Rama Pukulun kula menika mboten lepat kula menika mboten dosa
Janaka Dapran Dresana menika sami-sami tresnanipun. Jeneng kita dikaya ngapa lan kepiye wae tetep luput. Jejering Brama minangka wong tuwa ora iso paring pangerten piwulang kang becik marang putramu. Ya wayah ulun si Dresana. Dresana kuwi putuku wayahku. Ulun ora nglilake lamun to putu dewa Dap lawan si Janaka. Mula kang sawuhi Brama gelem ora gelem Janaka kudu pisah kelawan si Dresana. Dasaripun napa? Dasare Dresana bakal ulun wisuda dadi genepe widodari Linggabawa. Mung kari milih siji antarane loro, abot katresnan apa abot kewajiban. Yen abot katresnan jeneng kita lereni nggonmu dadi dewa. Nanging yen isih pengin lestari nggonmu dadi dewa, kudu nindakake dawuh ulun iki. Pegatke antarane Janaka lan Dresana. Pak Mapong bubolo kawijute sapa sing gawe. Nger Brama apa ulun Bathara Narada kados pundi menika apa ulun? Kowe aja bingung jeneng kita gagap ana rasane ngatimu dhewe. Weningke rasamu, weningke penggalihmu kanggo ngrampungi perkara iki. Aja bingung lho, Nger. Perkara iki rampung lan ora gumantung tekadmu, gumantung marang niatmu lho, Nger. Yen jeneng kita Brama abot katresnanmu marang anak, kowe bakal kelangan derajatmu, kelangan kelungguhanmu nggonmu dadi dewa. Kuwi abot anak. Kosok baline yen jeneng kita Brama ngeboti kelungguhanmu, ngeboti pangkat derajatmu dadi dewa, kowe bakal kelangan anakmu wadon si Dresana. Dipikir. Waduh ulun Narada, kula kedah kados pundi ulun? Tumrapun wae, Nger. Tumrapun wae aku iki jejere wong tuwa, pun wae iki jejere wong tuwa, mestine kudu abot anak. Duwe kaya apa lan kepiye wae kudu abot anak, duwe derajat pangkat, duwe nek anake uripe kocar-kacir, uripe anake sengsara, gunane apa pangkat derajat sing kok sandang iki mau? Kosok baline arep uripe pas-pasan ning anak putu padha tentrem uripe kuwi marake ayem marake ndawake umur. Dipikir mula kowe aja bingung, dipikir kanthi wening. Prabu ulun Bathara Guru, kula nyuwun pangapura kang wayah Dresana nyuwun pangayoman. Kang wayah menika sampun bacut bobot wijining Janaka ulun. Nadyan to bobot wijine si Harjuna. Gelem ora gelem kudu kok pegatke. Lamun to jeneng kita Brama ora iso megatke Dresana lan Janaka, kelakon tak sotke dadi werjet cacing kowe Brama. Gunjing langit kelap katon lur kencanging alis resang maweh gandrung sabarang kadulu ger moyak mayu berkincang Pak Mapong bobolong kali jute sapa sing gawe. Oh nuwun sewu Adi Guru, nuwun sewu. Mboten nyono, mboten legewa Adi Guru menika dadi pengayomaning para Jawata, malah tumindakipun mboten bener.
menika tegesipun pangwasa kinarya gada. Pangwasa kinarya gada kadosa pundi? Dupeh Adi Guru menika ratune Jawata. Lajeng tumindak sapenake dhewe sakarepe dhewe. Menika kula mboten sarujuk, kula mboten mathuk Adi Guru. Kakang Narada wonten dawuh ingkang dados ratu ing Suralaya menika Bathara Guru napa Bathara Narada? Lho, mestinipun Adi Guru. Lah nggih, ingkang wenang purba masisa kahanan menika kula. Syukur bagi sewu Kakang Resi Narada menika sarujuk mathuk ngombiongi sedya kula ngaturaken gunging panuwun. Ewondene mboten sarujuk pisahipun Janaka lawan Darsanala lamun to Kakang Resi badhe kundur mapan wonten ing suduk pangudal-udal nderekaken kunduripun. Wah, dalah. Nun sewu Adi Guru kula niku jejere wong tuwa. Lah kok yen sarujuk ngaturke gunging panuwun ora sarujuk sugeng nderekaken kondoripun niku tegesipun Adi Guru mundhung alus dhateng kula. Mundhung Adi Guru. Nggih, mboten napa-napa. Narada dipecat dadi dewa mboten napa-napa. Pun kula tak leren saka rombongan kadewatan mriki mboten dadi sabab. Kula tak metu golek pegawean liyane mawon. Pun leren. Tak leren mawon. Ning ana apa-apane nganti disalahke Narada. Wah, aja nganti goleki kula sampeyan. Rumoreh manguswa nyumbreng ngengkati karonan ning kaswase aning marga hamalat kong wilayah sarate selikur dina pukulun Bathara Guru njik mesinipun kados mekaten menika nadyanto Bathara Narada mboten sarujuk mboten mathuk paduka kedah tegel tega mentala nundung dhateng sinten mawon ingkang dados pepalang. Iya. Kabeh mau mung ngeboti marang putra ulun si Dewa Srani. Yayi Permuni wonten dawuh ulun. Maragi awat-awatana lakune Brama nggone misahke Darsanala kelawan si Harjuna. Lamun to mengko sembadan pisah maragi boyongen Darsanala mring Tunggul Malaya suwe enggal daud lawan Dewa Srani Yayi. Aturaken gunging panuwun yen pamit kula praita sing ati-ati Yayi. Sampun dipun penggalih Paduka Rama Pungulun tumindak kados mekaten. Sing kok karepke piye Indra? Lah kok semune jeneng kita ora trima karo kahanan iki? Nggih, mboten trima kemawon. Jur nyatanipun kula menika sampun niteni wong makaping-kaping lamun to wonten Kanjeng Ibu Bathari Pramoni ingkang sowan wonten Kahyangan Suralaya tertamtu damel kisruh tertamtu damel giduh monggo dipun penggalih kula mboten sarujuk.